saiki wayahe lagu-lagu ya. Wiwit saka sapa? Panggah no kaya mau lho, Nduk. Sapa? Adikku iki sapa? Lintang Kairo. Ya. Sugeng enjing, Mas. Inggih, wilujeng enjing. Waduh. Nggih. Tasik semangat mompion Mas ya. Sudah mendrip. Waduh. Wati kelong kok. Ya. Ndang ngaturake lelagon menapa merdika mawon mergi niki wektune selak mepet. Ya. Nggih, siap. Merdika heeh. Langgam napa jenengan napa pripun napa? Pun sak kersa panjenengan. Ya. Waduh. Niki pelok barang to? Kan dulu. Waduh. Genderane ngono Dek. Idam sari mawon, Mbak. Oh nggih. Ya. Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye ya? Mboten menapa-menapa. Disiram sik. Apa Mas liramu sekar melati aku kembali dan sare. Apa Mas liramu mergi wong manis aku kang bakal lewati sing lintane semono janji prasadyane nyelat dawa sengkae ya Mas ya. Iya no nyelot isuk nyelot dawa. Kudu ngono. Nalika
Apik ya, Truk. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun cami-cami. Ya. Apik ya, Truk. Iya. Sak lajengipun ya sapa? Aku pengen ngrungokake suwantene Buwara. Ya. Buwara. Sugeng enjing, Bu. Wilujeng enjing. Nggih. Wah, Pripun? kula aturi nembang menapa kemawon kagem berkahipun kula. Ya. Iki momong sik pelek sewindu nggih. Oh nggih. Sewindu. Sewindu kang. Heeh. Mbok Gambang. Ya, ya. Sewindu kang. Heeh. Buka rebab. Enggak. Buka ketuk. Enggak pon ngujut mawon lho jenengan. Enggak, langsung selak padang. Langsung. Ya. Selak imsak bar ki ndang sahur. Selak Cik. sahur. Yo, ayo Kang. Yo. Yo. Kok kene mau Waduh. Matur nuwun. Ya. Ya. Wonten dawuh menapa, Gus? Kakang Semar. Nggih. Apa Kakang Semar ora ngerti yen to para kadang-kadangku Pandhawa murca saka negara Ngamarta. Ah, nggih lajeng. Gendere iki slendro ae, Gong. Heeh, slendro sik tak ingetin, Lho. Lajeng sampean menika badhe tumuju nang pundi? Terus samangku tutupno lapahku tedhak ning wana jati laksana sumusul marang kadang-kadangku Pandhawa. Nggih, kula dherekaken, Gus. Samareka den prayitna samurir seka bali. Titiyani gandayani tresna purnama sasi.